Nduk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nduk, anakku bocah ayu denok demplong limbo. Ana dawuhmu apa yang nimbali marang anakmu aku. Nyatane biyo nganti marang aku mapan ana ngendi. Sadurunge biyo ngaturake bab sing wigati ya nak ya. Inggih. Ayo aku kelawan sileramu sak kanca kabeh wae padha ngaturake puja lan puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalan Gusti ingkang Maha Agung. Gusti ingkang hanipta jagat nggih. Awit ripalenggahan piniji ana ing bengi iki biyong sliramu lan sak kanca kabeh wae para warga bisa manunggal tetunggalan kanthi wilujeng ora walangan sawiji apa ya nok ya. Nggih ya mongko kaya mangkono ayo padha nyukuri nikmating Gusti alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Kaping pindho sholawat lan salam uga ora kari katur kelawan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saestu biyung lan sliramu tunggu syafaate ing donya nganti tekaning delahan. Nggih yo ngestokke dawuh. Yo piye nduk? Kaya sing tak takokake mau ngarep biyung nganti limbuk mapan ana ngendi. Nyatane gamelan wayang wis gumelar amba terope yo gedhe, tarupe gedhe, sound sisteme genggeng, lampune padhang. Iki mapan ana ngendi to yo? Nduk dalem. Iki ngono biyo nganti marang sliramu sak kanca kabeh wae mapan ana ing Desa Margatani. Desa Margatani ujube ya kuwi bersih desa. Resik desa sing dikarepake ngresiki memala ngresiki suker sakit temah dadi desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur dadi gemah ripah lojinawi ayem tentrem kerta lan laharja amin ya rabbal alamin. Bersih desa Margatani ujube ngaturake syukur ping probane Gusti ingkang Maha Agung. Kaya sing diaturake mau ngarep wis kasebat ana ing surat Ibrahim nduk yen ora kleru ngono. La ing sakartum la ajidanakum wala ing kafartum ina adabil sadid. Yo piye nduk? Siji bab negara, loro bab agama. Yen nganti ana klerune iso dipenjara. Penjara apa? Kowe mau surasane werdine piye? Sok sapa sing gelem ngaturake nikmating Gusti, sayekti bakal ditambahi nikmate. Ning kosok baline sing kufur nikmat sayekti bakal nampa bebendu sing pedih saka Gusti Allah. Oh ngono iki. Mulai iki ngaturake syukur awit nikmating bumi sing bisa nuwuhake wulu pametu sing bisa ngurakapi. Ngono nganti para among tani lan para warga ingkang mapan wonten ing Desa Margatani padha sayuk rukun saeka kapti nganakake bersih desa wujude ngaturke syukur mengko bani Gusti ingkang Maha Agung. Tepuk tangan untuk warga Margatani luar biasa. Nggih ya ya nyatane tiap tahun lho kowe mau ngrungokke upara sambutan saking para-para nggih kuwi bersih desa dianakake tiap tahun. Nggih ya uga ora kari aku ngaturake salam taklim kula kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa nggih panjenenganipun Bapak Untung nggih sak jajaranipun ingkang mapan wonten Desa Margatani dumateng para sesepuh para pinisepuh ingkang satuhus Sinudarsana ingkang mapan wonten Desa Margatani kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya nduk ya nggih uga ora kari para alim, para ulama, para kiai, para tokoh-tokoh agami sedayanipun, tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh budaya kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggih ya dalam bapak-bapak sak perangkatipun, bapak dewan, bapak asisten 3, bapak DPR nggih ngaturake salam taklim kunjuk ya nduk ya matur nuwun paring berkah dhateng keng cangit nggih ya mula biyung kelawan sliramu iki kanthi tekan kene ujube ayo padha ngraketake tali
tali silaturahmi yo nduk yo. Nggih. Aja kari yo karo ndongake. Supaya warga ingkang mapan wonten ing Desa Margotani iki bisa panen ingkang matikel-tikel sedaya ingkang dados pedamelanipun saged murakapi nuwuhake wulu pametu yen dadi pedagang yo dagange iso ngasilake bathi ingkang matikel-tikel. Amin ya rabbal alamin. Yung piye Nduk? Dicepaki gamelan wayang komplit lho piye ta ya? Adat saben tiap taun ning kene bersih desa iki mesti wayangan ya nek urung gelar gamelan wayang durung marem, durung afdol. Durung afdol, heeh. Bungah rasane ngatine biyung nyatane sing ditenggani para bapak-bapak sing paring berkahi marang awake dhewe ya Nduk ya. Nggih. Nyatane kanca-kanca ora padha negakake. Kanca-kanca nom-noman isih gelem tak kanthi. Iya, ora ketang geger ning dalan. Heeh. Ngandani wong aku ki cange adoh saka Oki mapan ning kene nyatane sing lewati negara Ngastina Ngamarta wah akeh banget ya mau. Ujube karo terapi kesehatan. Lah mergo dalane kan ngene-ngene, Nduk. Oh ngono. Ning nek wis teko Desa Margotani nyatane ora ana kok omah sing nuwun sewu kok rada piye ngaten. Sedaya griya dalemipun sami sae sedanten. Kuwi mertandani yen to warga wonten ing Desa Margotani kabeh padha duweni kaya sing linuwih merga ketukulan sing tukul saka bumi sing bisa nuwuhake wulu pametu iso murakapi para warga sedayanipun. Ngono ya Mak ya Nduk. Mulai sok mapan ana ing kene bungah yen tanpa upama ya Mak ya Nduk dalem. Omongan dhewe apa ora kesel? Ayo nak kesel malah dirasani karo penonton. Nemangake ibu-ibu waranggana luwih dhisik. Iki ana cacah 1 2 3 4 5 6 ana 6 heeh. Tegese 6 ki reti apa? 6 ki saka tembung manembah kelawan Gusti ingkang Maha Agung. Lho ngono kuwi mau. Kuwi angka 6 heeh. Ditepungake luwih dhisik heeh. Saka kono dhisik saka pinggir dhewe heeh sing ketok moblong-moblong iki sing pinggir kuwi keri wae. Ayo monggo ngastomi tetok tudung. Nyong. Sinten Ibu? Aje menika Mbak Yu Endang. Mbak Yu Endang jangkepipun menika? Mbak Yu Endang ngeni. Endang ngeni. Endang ngeni itu pun nami jangkep niku. Saestu jangkep. Nami panggung wonten apa mboten? Limbuk. Oh. Endang Limbuk. Menika wonten werdinipun apa mboten? Wonten. Apa? Kula nika anake Pak Ahmad Sadeli kalih Mbok Karso Umbuk. Oh, dadi bapak niku dijimuk line. Mboke cukup mbuke. Oh, dadi Bu Endang Limbuk ngaten nggih. Nggih. Heeh, ndah nyolarane dijimuk line. Heeh. Lha sing Ahmad Sadeli. Nggih. Sik. Matur nuwun paring berkahi dhateng cangkik nggih Bu nggih. Nika ngeten Mbak Limbuk, Mbak. Dalem. Kula mboten kata lumpen tiap tahun sowan mriki. Nggih, luar biasa nggih. Dan mugi-mugi mboten juwane nggih. Saestu. Para warga luar biasa niki kula wastani warga ingkang mapan wonten ing Margotani niku sami kompak. Kompak saestu. Mergo madhep rene kabeh. Nggih, nomor mriko jajan. Enten sing madhep mriko kalih nika pipis. Tengenipun nggo teruk. Ndang paken. Inggih sugeng dalu iki. Oh, tesih Mbak paring asma sinten, Mbak? Inggih. Mbak Suryanti. Oh, Mbak Suryanti. Wonten asma palsunipun mboten nganti Asmi. Mboten. Mboten wonten nama panggung mboten wonten. Mboten. Apa Lydia apa Angel ora enek tenan.
Mangke lek enten sing mbari Oh, nggih. Nami Facebooke napa? Saputri Eka. Oh, berarti ya jeneng panggungnya Saputri Eka ngono, heeh. Matur nuwun. Dalemipun saking pundi, Mbak Sur? Saking SP kali. Oh, iki sampeyan rada mundur aku arep ngerti yo angel. Lah nggih ibu niku. Lurus kok nggih mboten lurus to, Bu. Kok iki arep anu. Piye? Mangsaku nek ngono. Dalemipun saking SP2 Karya Makmur. Nggih matur nuwun marang berkah dhateng cangkik nggih Mbak nggih. Nggih matur nuwun. Tengenipun tutuk. Ibu Suwarni. Nggih menika dalem saking pundi? Dalem saking Sri Mukti. Saking Sri Mukti. Oh, Sri Mukti mriko. Nggih, dalah kita teng Sri Mukti ngendi? Lek kemeruh ngono. Oh nggih, kuwi dalem menika saking Sri Mukti. Dugi mriki tabuh pinten? Jam sekawan. Oh, jam 10 gasik. Mentu mboten ruwatan Dek. Nggih, lantan ruwatan. Nggih, ngalah berkahipun panjenenganipun Bapak Bonari. Nggih, matur nuwun nggih. Tengenipun tutuk. Sithik wae. Paring asmane ke sinten, Mbak? Nggih, asmane. Nggih. Asmane kula Biyongwati Deko. Asmanipun Biyongwati Deko. Deko niku napa? Dekorasi. Oh alah, siapa yang membutuhkan jasa dekorasi jangan lupa menghubungi Jenwati Deko ngono ya. Kuwi dalem niku saking pundi, Bu? Saking Tuguarum. Saking Tuguarum. Oh, tak Tuguarum senengane sing ngendang. Senengane mampir ngono. Jangan aja kan gak Pasti dalane nggih sok mampir. Mboten niku nyingkiri bab kados ngaten. Durung regetan jelantahe kanepson. Nggih matur nuwun Jenwati sampun berkahi dhateng cangkik nggih. Yo. Tuk deng deng. Wes yo, paring asmane Bu sinten? Kula Bu Novi. Bu Novi. Oh menika asma janten Ibu Cicil nika nggih. Aku didukani karo Bu Endang lho. Monggo pareng jumeneng Ibu Cicil, cicilanmu kuwi ya. Lah tulisane senengane yo mung dicekak aos. Lah ya tulisane piye jajal tulisane lak ya Cicilia. Ngono ta? Lah piye? Lah nggih berarti tulisane ngono lho. Lah nggih berarti leres Ibu Cicilia Novi. Tah ngaten nggih. Kuwi dalem saking pundi Bu Novi? Saking BK11. Saking BK. Oh berarti sak daerah kali sing ngasto Kendang nika. Nggih. Mas Slamet nika. Niku kondange ten pundi-pundi niku Slamet wedhus nggih. Mergo kondange lek ning wedhus tur ya lemu-lemu. Padha sakmonake wedok kabeh kok ya meteng mongko renek lanangane. Lah, Slamet kula pawon biyung. Oh, pawon biyung. Nggih, jan luar biasa matur nuwun. Kuliner pawon biyung. Nek kados jenengan niku pun ketok piyayine niku seneng masak, seneng kuliner. Nggih to? Lah nggih, heeh. Matur nuwun Bu Novi pareng berkahi dhateng cangkik nggih. Heeh. Sing pinggir dhewe iki nek ora jumeneng aku gah tenan. Ngosek. Rumangsane apa? Dalange. Heeh. Ya nek disepoti jalanan ya ora apa-apa, ya sepoti jalanan ya dadi to.
kok jeneng sentimen kuwi ngerti ora sampean tegese apa? Tegese sampean iku beda dari yang lainnya. Bedane apa? Lho mergo sampean iku sampun dipasang wonten ing pamflet yang sudah up di media sosial sampean iku bintang tamu lho. Jadi spotnya itu harus berbeda sendiri, tidak sama dengan ibu-ibu yang lain lho. Ngono. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nah, paring asma jangkep sinten monggo pitepangan langkung riwing kalih para warga sedayanipun. Wilujeng dalu bapak-bapak kalian ibu-ibu. Luar biasa nggih Mas Dalang. Mas Dalang. Dalem. Kula nimbali Mas napa, Dik? Pun monggo lah sakaisane jenengan. Aku ora nyangka babat pisan. Pripun, Mbak? Sliramu saiki wis dadi dalang kondang. Allah pangestunipun tesih belajar menika. Nalika nang ndi kae? Ning ndi kae? Sliramu sing ngendangi aku. Oh, tentu Guagung menika. Tentu Guagung. Kok mak beduntuk wis dadi dalang kondang. Adek kaya udun mak beduntuk. Nggih, pangestunipun nggih Mbak Ana nggih. Dasare bocah ya bagus. Allah Sing bujang. ayo ora sampe mau ora ngono. Sing dalang ya sing bujang. Ala kamu mau udah jauh kamu. Kau tenanan. Kau. Lalu yo nak diomong kaya ngono seksine yo kanca-kanca lho yo. Nyawang sing ngendangi ya sing bujang. Oh, sing bujang menika. Sing bujang kaya Bujang put. ya gone nggih tasih nenek. Tasih nenek. Titikane apa Mbak Ana kok nek isih jek enom ki apa? Iki mah rong tukul untuk. Ampun. Kuwalak karo piyai sepuh ngono. Ngapunten lho Pak Dik. Heeh. Nek ndongake napa Mbak Ana dhateng para warga kemapan wonten ing Desa Margotani monggo. Nggih, dalu menika ulang tahun Margotani sing Ingkang kaping 51. Mugi-mugi warga Margotani ing mriki tansah pinaringan sehat. Amin, amin, amin. Sedaya tansah pinaringan panjang yuswa ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Dipun lancarke rejeki ingkang kathah. Amin. Ugi kagem Bapak Kades. Bapak Kades, Pak Bapak Untung. Bapak Untung, monggo. Luar biasa nggih Bapak Untung menika. Nek dalu menika nimbali dalang ingkang tasih suci. Nggih. Mrene wau nggih. Iki sindene ya sing suci. Percaya. Menika sindenipun tesih perawan Bapak Ibu nggih, perawan jahitan. Dereng nate ngetokke macan. Iso kaya ngono kok iso men perawan ngono. Kupinge sing perawan apa? Mbok yo nek Macan rong tau. Iya, heeh. Iki mereka tesih perawan mereka. Aduh, ngapusi. Jan, matur nuwun nggih Mbak Ana. matur sembahipun sampun nimbali kula sak rencang. Nggih, Jan. Matur Mugi nuwun. panjenengan pinaringan panjang yuswa. Amin, amin ya rabbal alamin. Sehat selalu pokoknya. Nggih, pokoke didongake Mbak sedaya warga pokoke. Diparingi panjang yuswa sehat bagas waras pokoke. Sing isih kenya muga-muga ndang rabi. Sing isih joko muga-muga ndang rabi. Sing isih duda muga-muga ndang rabi. Sing isih rondo muga-muga ndang rabi. Sing tuwa-tuwa muga-muga ndang. Apa sebelah kene momok? Ndang munggah haji ngaten lho, Pak. Kok ndang aduh Jan, bapak-bapak aja. Ya iya, ndang munggah haji ngono kan saya Bu ya. Jadi kan wonten pesanan apa niki mau saking bapak-bapak perangkat desa lho. Napa jenengan ajeng ngaturke napa Purbawasesa kagem membuka sesi limbukan. Oh, niki jumbuh kalian swasana. Nggih. Langgane anu mawon apa? Pripun? Meh rahina. Oh, meh rahina. Nika kula nyuwun dikendani niki. Napa? Sesi bujang. Oh, Bebekku keren. Sampeyan kok wani ngundang bebek apa kelakon wani broto nyuda karo sing pinggir ngono kae. Heh. Oh, kaisane. Wingi kandhani WA
kakung iki WA buendang to. Yang ngono kuwi. Tak jlentreke jebule ora sayang ning yang uti. Lah kok winginane WA sampean pripun? nek ngomong nek seneng aku. Mosok nggih to berarti WA-ne dilebokke teng ngene WA-ne jenengan. Ya ampun, Jan. Bebek nek Heeh, yo matur jajal karo kakunge pripun. Bebek ngono. Bebek. Kakunge. Pancen aku. Kung, mereka dipun dangu kalih Mbak Anak, Kung. Kung. Kakung. Menika Mbak Anak badhe matur. Panjenengan rehat kalian kesane niku. Kok nek Mbak Ana bali benyang kakung. Kakung. Nek mantuke ngantuk nggih. Bareng no. Oh nek aku ngantuk dipangku. Terus di anu dibalangke ning Mas Slamet. Nak bab perkara langgam sampean mun mboten kuwatir, engko arep dikendhangke miring pengendane yo teko lho piye. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Mau ngebute kaya Rosi ya. Mas Renal. Engko dipasang kendange. Mike sampun. Mike telas. Ndange mau dipasang ngono. Nggih pun. Isu. Pun monggo Mbak Ana, monggo ngaturaken langgamipun. Hayu Sulistya ing warni, suarane arum. Apa sing ngurangi apa? Kurang apa to Mbak Ana? aku ya ora ngerti kok Ya, Dimas. wis Kok ya sing ditinggalane aku ki kurang piye. Lah iya wis arep jangkep ngono kok yo dhewe betah heran to Mbak. Yo. Saking ngomongi do grogi arep nyedaki iki. Angas-angas. Iya. Monggo. Pertama.
nggih, Mbak nggih. Nggih. Pun, monggo. Wes meh rapi. Pengrawitnya pripun kompak luar biasa. Tur nggih miroso. Napa melih kang asta kendang menika kakunge kemune. Wah, luar biasa. Aku anu kok. Pripun? Mas, biyen ki ngopo kok aku metu dhisik ya? Sik. Maksude metu dhisik iki piye ngono maksudnya? Ora nek metu bareng Sri Rano kan awake saumuran. Oh, nggih lahir dhisik ngono ya. Mas Slamet iki lho ngedepi aku metu dhisik piye maksude? Lahir duluan ngono lho Mas Slamet. Lahir duluan. Lah nggih ngerti nak bareng lah nggih sak barakan ya. Enak ya Mas. Nggih. Saniki kan nggih, lha jenengan ku kok menganggep mae ku. Kok mae terus namanya nyapo. Ya njaluk berkah to ya. Karo ibu kan mesti njaluk berkah. Monggo dipun lajengaken. Jaluk liyane. Wis Iki ora. monggo langgamipun meh rahina nggih ngaturaken panuwun ing tanpa minggat monggo pareng lenggah malih sakdaripun minangkani pamundhut ingkang sampun dumawa wonten ing pangkon